Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Bapak Lurah ingkang kinurmatan, Bapak Kadus ingkang kinurmatan, Bapak-bapak sesepuh kampung ingkang kinurmatan iki, Bapak Ibu para rawuh ingkang kinurmatan, sepindah monggo kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kenikmatan ingkang boten saged kita etang, kita kalkulasi, kados ingkang Allah ngendikaken wa ma bikum min nikmatin faminallah wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Seandainya apapun nikmat yang kalian terima, wahai hamba Allah, itu semuanya datangnya dari Allah Ta'ala. Seandainya kalian berusaha untuk menghitung nikmat Allah, niscaya tidak akan bisa. Maka kan ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak sekalian, termasuk kita saged rawuh ing injang mriku, saged lenggah kanthi sekeca niku termasuk bagian nikmat peparingipun Allah Ta'ala. Bapak sekalian, yang nomor kali matur nuwun sanget sampun kaparingan kesempatan sowan dumateng Bapak Ibu silaturahim. Mugi-mugi silaturahim kita ingkang enjang tesiang menika konten manfaatipun khususipun pepenget kaitanipun kali agama kita piyambak. Nomor 3, Bapak sekalian, kita tasih wonten masa pandemi Covid ing alhamdulillah mugi-mugi dusun mriki Candi Mulya siya sedaya Pak Ali. Alhamdulillah ibu-ibu ugi mugi-mugi sehat sedaya, kaparingan sehat waras lan cekap sedayanipun. Kanjeng Nabi nate ngendikaken makaten, man asbaha aminan fi syirki wa mu'afan fi jasadi wa indahu qutu yaumi ka'annahu khizat laumud dunya. Ingkang maknanipun sinten tiyangipun ingkang jintenipun iku aman, boten wonten ancaman, boten wonten ingkang ndadosaken teratapan, aman kondisinipun. Nomor kali sehat jasadipun. Nomor 3, wonten ingkang dipun dahar. Bapak Lurah sekitaken wonten ingkang dipun dahar ka'annahu hizat lahumud dunya, yang ingkang kaparingan makaten niku kados dene sampun mangku donya sak isinipun. Napa 3 wau setunggal? Napa wau? Tiyang dipun wastani kados mangku donya niku setunggal aman, boten wonten ingkang dadosaken tratapan, merapun badhe jebluk, boten nembe dipun ajeng ditembak londo, aman, sehingga ayem tentrem
mboten ingkang musik perasaan sehingga rasanipun aman. Mboten dados buron, mboten dados inceran. Utangipun nggih mboten kathah, utawi malah mboten diutang sehingga ini pun aman. Rasanipun aman. Nomor kali sehat, jasadipun sehat. Nomor 3 wonten ingkang dipun dahar. Nabi ngendikaken nek tiyang niku dintenipun kagungan tigang perkawis niki niku kagestine sampun kaparingan donya lan saisinipun. Panji tiyang gesang niku ingkang dipun pantesi kinten nggih tigang perkawis kala wau aman, sehat, wonten ingkang dipun dahar. Panjenengan purun boten sugih blegedu wawu artanipun bagor-bagoran watah ning ngapunten stroke ngatang-ngatang namung saged nggelitak teng kamar sari teng amben nggih WC teng mriku daripun ing teng mriku purun mboten sudah blekedun teniku tentu mboten purun sebab mboten wonten artosipun malih bondo ingkang kathah ning nek ngantos mboten sehat bondonipun watah ning ancaman rasa amanipun mboten wonten. Niki boten artosipun sedaya ingkang kita kagumi. Sehingga menawi aman, sehat, wonten ingkang dipun dahar, itulah hakikat gesang jasad ingkang kita padosi. Terus kalian, ananging yang ngapunten, namun sekedar makaten dereng cekap. Kanjeng Nabi jelasaken onten setunggal nikmat malih ingkang kedah kita cepeng. Yang ngapunten nikmat konten kali sepindah nikmat kadunyan. Nikmat kadunyan niki nggih bondo, nggih rupa, nggih keluarga, nggih jabatan, kedudukan, ketenaran sembarang kalir ingkang kaitanipun kali masalah kadunyan. Nek nikmat niki niku Allah paringaken dumateng sinten kemawon ingkang Allah remeni, mboten Allah remeni sedaya Allah paringi nikmat kadunyan. Nungapunten cara Islam, cara Quran tiyang niku dipun bagi 3. Setunggal mukmin, nomor kali kafir, nomor 3 napa kinten? Mau surat Al-Baqarah teng awal-awal wonten mukmin, wonten kafir, lajeng napa malih? Munafik. Nate mireng nggih. Nggih niku ayat Qur'anipun wonten niku teng Alif Lam Mim dalikal kitab la raiba fi ngantos gangsal ayatan kinten niku ngendikaken mukmin. Ajeng kalih ayat kafir. 13 ayatan nyitaken tiyang munafik niku urutanipun. Menungsa niku kinten 3 kerkas nggih. Mukmin, kafir, lan munafik. Mukmin muslim menika tiyang ingkang ngrasuk agami Islam. Kafir nek saniki ampun nyebat kafir, non muslim. Anjuranipun ngaten non muslim. Nomor 3 munafik. Munafik niku muslim, dhairipun muslim ning batinipun niku kafir. Sehingga secara umum niku kados membaur panci kalih tiyang muslim ning manahipun boten wonten keimanan. Sedaya tampilan-tampilan pun niku namung tampilan lahir. Batinipun boten tandes ngantos teng manah. Nek Allah ngendikaken
yaquluna bi afwahihim ma laisa fi qulubihim. Mereka mengucapkan dengan lisannya tapi hatinya kosong dari ucapannya itu. Ini Allah ngendikaken, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Allah jadi saksi nek yang munafik iku namung mitra. Ngatas mitra mboten. Dobos. Namung dobos sehingga namung ucapanipun kemawon ingkang medal ning manahipun mboten wonten. Terus kalian tiang muslim, tiang kafir, tiang munafik nek soal kadunya niku sedaya Allah paringi. Wonten raja saged ngendikan kalih kewan, angin saged dados kendaraan nganter teng pundi ingkang badhe dipun kersakaken, mindah kerajaan Ratu Bilqis niku namung sak kecelap. Sinten niku? Sinten? Raja kaya no. Raja Sulaiman, nggih kan? Ning wonten raja ingkang sugih blegedu kuat, kekuatanipun ngidapi-dapi ngantos anginipun keblinger ngaken ana rabbukumul a'la, saya Tuhan kalian yang paling tinggi. Sinten niku? Firaun. Nek namun sekedar jabatan itu raja kados pundi inggilipun ngantos sundul langit niku wonten ingkang kafir, wonten ingkang muslim. Dipun paringaken Allah sedaya. Menawi soal ngendikan pesugihan, tiyang sugih mblegedu ngawu ngantos botenipun niku saged direkap saking kathahipun. Wonten tiyang sugih kunci gudangipun kemawon, senes bodhonipun kunci gudang niku diangkat tiyang 10 ingkang gotot-gotot niku mboten kuat. Panjenengan saged kiat ngangkat pinten kunci. Kunci menawi badhe ngrekap pesugihan panjenengan, kuncinipun dipun lumpuhaken. Kunci pager, kunci omah, kunci lemari, kunci selorokan, kunci sepeda, kunci mobil, dipun kempalaken wonten 10 kilo mboten. Katosipun dereng. Aniki kunci gudangipun kemawon dipun angkat tiyang puluhan niku mboten kuat. Sugih blegedu ngawu-awu. Pokoke saniki nek nemu barang niku teng pundi kemawon sanajan teng candi mulya niku disebut barang napa niku? Harta karun. Tiyang ingkang sugih blegedu ning kafir kala wau niku namanipun Qarun. Ning wonten ugi muslim ingkang sugih ugi ngawu-awu mboten kang tenang. Contoh wonten sahabat Nabi namanipun Utsman bin Affan niku menawi nyumbang ing babagan agami niku mboten tanggung-tanggung. Nate tumbas sumur teng wilayah Makkah Saudinan kali mriki benten. Sumur yang tadinya dikuasai seorang Yahudi, yang Yahudi pun kuasai yang Yahudi pengen dipun tumbas dan digratiskan untuk kaum muslimin. Niku reginipun niku 20.000 dinar. Setunggal dinar itu kinten kalih yuta dipun bulataken ngeten. Kalih yuta ping kalih 10.000 pinten? Pinten Pak? Bakul niku dicak-cek. Kalih 10.000 20.000 ping kalih yuta. Pinten niku?
kata kawan doso miliar panjenengan kakuan ben miliar niki Osman numbasakan sumur kagem kaum muslimin kawan doso miliar niku sumur. Osman niku pedagang nate beto barang dagangan kulaan saking seberang niku nembe kondur jumlah barang daganganipun niku sejumlah di atas semua kendaraan untanipun jumlahipun 1000 unta. 1000 unta di atasnya itu tenginggilipun niku sedaya barang dagangan tengkulak niku pun siap nawar, pun siap badhe tumbas. 1000 unta niku nek dipun parkir mulai mriki atas ndi-ndi enten. Coba 1000 di barang dagangan di atas 1000 unta kala wau sedaya itu dijual kepada Allah Ta'ala ingkang purun paring keuntungan 10 sampai 700 sampai lipatan yang tidak terhingga alias dipun gratisaken semua kepada kaum muslimin. Niku sekedar gambaraken nek wonten tiyang muslim ning ugi sugih blegedu. Pas sekalian, sing meneh soal harta, jabatan, ya anak, istri, keluarga, lan sak kompletipun masalah kadunya niku Allah paringaken dumateng sinten kemawon. Malah nyun ngapunten, kadang-kadang tiang semakin kurang ajar dumateng Allah Subhanahu wa taala, dunyanipun niku tambah dipun buka biak. Niku ingkang dipun sebat ing dalam agami kanthi istilah apa niku? Istidroj. Dipun istidroj dipun lulu. Dipun lulu. Cara desanipun niku anten bocah menek ini kan muduk wangel. Le muduk le malah ngiwiwi. Malah nyewewek. Terus dipun ujo munggah terus le, terus munggah terus. Nganti pucuk mungkin nek jiglok keblak langsung ngoncrot dulu. Wonten tiyang ingkang penampilan gesang peniku super durhaka dumateng Allah Subhanahu wa taala, nggih kafir, nggih nyiwiwi, ngenyek, jahat lan macam-macam. Ning nyun ngapunten masalah kadonyanipun niku tambah ndedel. Tambah deres, tambah kata. Sehingga rumangsanipun dia termasuk orang yang justru dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab pandangan secara umum tiyang niku nek dipun paringi gampil kadonyanipun niku rumangsanipun nembe dipun sayang kalih Allah Subhanahu wa taala. Niku pandangan umum lan ugi Allah nyebataken ning Allah koreksi jasa-jasipun boten makaten. Bapak sekalian nanti mau surat teng juz amma ayatipun fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Surat Al-Waliyun. Surat Al-Kahfi Al-Fajr. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Tiyang niku nek dipun paringi gampil Allah, dipun paringi ndredel nikmatipun, komentaripun, oh Gusti Allah lagi mulyakni awakku.
Ning sakwalipun wa amma idza mabtalahu faqaddara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ning nek menawi Allah nembe nguji tiyang kula dipun sulitaken dipun sendetaken rezekinipun sarwa nembe susah. Komentaripun, oh Allah Gusti Allah lagi menghinakan saya. Sekalian, Allah mendikahkan kala hambaku nggak begitu, digampangkan rezekinya, disendetkan rezekinya, niku kaitan pun kali idza mabtalahu, itu adalah ujian Allah Subhanahu wa taala. Wonten ingkang dipun uji ngremenaken, wonten ingkang dipun uji mboten ngremenaken. Ning yang paling sukses di antara mereka, orang yang paling bisa bersyukur ketika dapat nikmat, yang ingkang paling saged bersabar ketika dia dapat musibah, niku ingkang paling sukses. Nah, nipun ujian niku ingkang penting saged garap kanthi leres. Bu ujianipun fisika atau ujian masak niku ingkang penting saged garap kanthi leres. Terus kalian wonten tiyang ingkang justru durhaka kepada Allah, ning tiyang kala dipun ujo dunyanipun. Sampai ketika dia di puncak-puncak menikmati apa yang diberikan Allah dan dia tambah durhaka, dia tambah itu menentang agaminipun Allah, niku mengke akibat akhiripun azabipun Allah Subhanahu wa taala. Allah sampun paring kata pelajaran. Nek teng Quran wonten kaumipun Nabi Nuh ingkang dipun tugakaken banjir ngantos ludes. Kaumipun Nabi Hud, Nabi Saleh yang dunianya Allah berikan kehebatan dunia yang belum pernah Allah berikan kepada mereka, sampai ngantos saged itu natah gunung dados omah. Tapi kedurhakaan mereka membuat Allah lajeng paring azab, yaitu Allah datangkan angin 8 hari 7 malam. Nek angin lisus niku dinten setengah jam niku muter teng Candi Mulya. Dampakipun pripun niku? Wonten sing kabur, omah wonten kang mleyot, do ambruk wikitanipun niku namung setengah jam. Lah nek 8 dinten 7 dalu tiyangipun kados dikeplek-keplek akan sehingga tinggal tersisa kayak tunggul kurma utawi oyot-oyot wit kurma ludes. Kaumipun Nabi Lut dipun walik buminipun sehingga betul-betul sangat dahsyat dan mengerikan. Dan yang semisal dan mereka yang Allah telah ceritakan teng dieng wonten kampung naminipun niku intinipun kampung kala wau mungkin tipe apa internet kalau kesupen, tapi kalau nanti meriku niku kampung niki kampung yang paling makmur. Kampung-kampung sanesipun niku panenipun enten nggih setahun namung setunggal kali niku langkung. Paling makmur. Ning nyuwun ngapunten, kebiasaan sak benjalunipun niku tayuban. Pirsa tayuban mboten. Wae ngantos gendaan pun boten karuan, dados kebiasaan mendem tayuban ingkang pun mendem sampai jadi kampung yang betul sudah umum seperti itu dan dimaklumi semuanya. Sampai satu malam Allah Subhanahu wa taala ndadosaken sak kampung itu yang jumlahnya 300 sekian itu kependem total. Posisi niku
kita ngeten, terus niki ledokan utai lembah, terus kampungipun teng mriki. Itu longsoran dari sini seret itu kedahipun namung ngendap ngeten niku langsung ngeten nyuruk ngantos sinten 100 meter. Itu mereka semuanya kependem teng mriku. Bapak sekalian, ini pelajaran. Sehingga Allah Subhanahu wa taala nyuwun tidak mengukur kecintaan hambanya di dunia itu dengan pemberian-pemberian dunia yang menyenangkan, ning terkadang justru onten tiang-tiang ingkang saleh ahli ibadah takwa dumateng Allah ning justru dipun uji kanthi kesulitan dunia. Nabi niku termasuk yang ingkang dipun remeni Allah, tak kekasih Allah, wali-wali Allah. Ning wonten boten nabi yang dia diuji Allah sampai bertahun-tahun diparingi penyakit sing tadine sugih dados marat, anakipun dipun wafataken dikasih penyakit sampai bertahun-tahun 18-an tahun ngantos sedaya do gila nyitir. Hanya tinggal istrinya yang setia merawat sinten niku? Nabi Ayub. Nabi Ayub. Itu ujian Allah Subhanahu wa taala. Padahal dia orang yang sangat dekat dan dicintai oleh Allah, tetapi Allah uji dengan kesulitan. Sekalian, teng mriki Allah paring pelajaran pilih kenikmatan dunia niku Allah paringaken dumateng sinten kemawon, sehingga ampun mengukur kemuliaan dan ketinggian derajat seseorang khususnya di sisi Allah itu dengan pandangan dunia. Tapi hakikat ingkang Allah, hakikat orang itu betul-betul dicintai, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu ketika wekdal yang kelawu Allah paringi istiqomah ing dalem agami. Pemberikan kehormatan mila nyuwun ngapunten nikmat wonten kali, nikmat kadunyan, nikmat agami. Nek namung kagungan nikmat kadunyan ning boten kagungan nikmat agami nyuwun ngapunten Bapak Ibu ingkang kehormatan, niku nikmat keduniaan berapapun yang kita miliki niku boten onten artinya, enggak ada artinya sama sekali. Nek kalau dia merasakan nikmat niku ibaratipun kita mendikakan namung sak kelamutan. Nek Allah ngendikaken ungkapanipun kanthi istilah mataun qalil, kenikmatan yang sebentar, sedikit dan sebentar. Sekalian kita matematikanipun ngagem matematika Quran, kalkulasi pun ngagem kalkulasi Quran, sebab kita dipun paringi Allah nikmat Al-Quran lan kita tiyang muslim mukmin niku dasar kita Al-Quran, nila kita anggenipun menilai sedayanipun kedah ngagem dalil-dalil Quran. Yang ngapunten nek miturut Allah, dunia yang kita pandang lama, kita pandang hebat, kita pandang besar, dan itu Allah tahu manusia punya perasaan yang kayak gitu tentang dunia, tapi hakikatnya di sisi Allah niku mataun qalil. Sekalian kita seketik merenung, bapak-bapak ibu-ibu niki saknika yuswanipun rata-rata pinten panjenengan? Ikan dosa pun nonton dereng. Nyepen kalih paling mboten swidak tahun niku dangu napa mboten? Dangu niku nek diamati king alit. Saniki nek pun sak ngeten iki pun mulai kempot-kempot putih ngeten iki. Niku swidak tahun kepengker niku tetok dawu napa namung kados nembe wingi mawon. Tunggu. Nggih ketingalipun kok nembe wingi, uripe nembe wingi. Sehingga
kayaknya merasakan dunia nggih namung wingi-wingi niku kados mimpi. Ngapunten bindang Pak Lurah menawi sampun pensiun niku kalau ini ingkang 6 tahun pertama, 6 tahun kedua, mungkin nanti 6 tahun ketiga, 12 tahun. 12 tahun niku dangu. Ning nek mengke sampun rampung kados namung sak kecelapan. Mimpi ngakados mimpi. Niku sedaya ingkang kita alami makaten. Dunia terasa kantun pendek. Apa yang telah berlalu niku kantun pertanggungjawaban amal ingkang sampun nate kita lampahi. Mata unqoli. Terus kalian, dunia itu secara umum Allah ngendikaken secara zatnya ya sedikit, secara waktunya ya singkat. Dan menikmati dunia niku sepinten kemawon nyuwun ngapunten kekayaan panjenengan niku namung sekedhik. Nek cara Kanjeng Nabi ngendikaken wekdal ngendikaken ayat alhaqumut takatsur, bermegah-megahan tentang dunia telah membuat kalian lalai, lupa dengan Allah, lupa dengan kewajiban agami, ngantos lali salat, lali maos Quran, lali dzikir, lali anggenipun ngibadah, lali agami sebab kedunyan kemecer kalih kadunyan wonten mboten. Yang ingkang lali agami mergo donya wonten mboten. Kenyatanipun kathah. Saking nembe kemecer ngimpi dados tiyang sugih, mbok merdukun yo dilakoni, mbok kon ngopo-ngopo dilakoni, sing penting kemecer dan dados tiyang sugih napa kemawon badhe dipun lampahi. Niku tiyang menawi tergila-gila dengan dunia, tapi kemecer kalih kadunya. Mas kalian, berapapun kekayaan yang berhasil kita kumpulkan nyuwun ngapunten Nabi ngendikaken yang kita nikmati niku namung 3. Wahai anak Adam, yang engkau tiap hari mengatakan ya kuli penuh Adam, mali anak Adam tiap hari mengatakan hartaku, sawahku, jabatanku, pesugihanku, bondoku, duitku, semacam-macam sembarang kali berdinten niki ingkang teng mriki namung ini bondo-bondo, lombok, tomat, sawah, apa malih. Sembarang kali pokoknya berdinten melek biar niku pikiranipun bondo. Pas kalian kenapa dikatakan wahai anak Adam, harta anda itu hanya 3 loh. 1, ma'akal tafa'af naita, wa malabis tafa'af laita, wa matasadak tafa'af kaita. Yang anda makan lalu habis, yang anda pakai lalu usang, yang anda sedekahkan lalu awet kekal. Bas kalian panjenengan artanipun saged ngantos triliunan. Harta sak triliun itu sepinten? Kata terus panjenengan sugih mblegedu paling sugih sak Magelang umpaminipun niku nek dahar ajeng dahar saged tumbas sembarang kalir wabeh catering sak Magelang saged dikontak-kontak saged dugekne wabeh dijejer ngantos saged sak alun-alun Magelang saged. Neng nek pun wayahe dahar sepinten? Sing saged mlebet teng weteng kita sepinten? Nek soto niku pinten mangkok? Paling 3 mangkok niku pun. Nek gudeg pinten kendil? Niku namung sak dulit, sak mangkok, sak amplokan. Mboten saged sedaya dilebet niku wabeh teng weteng blang-blang mboten saged. Sanajan tengkleng ingkang wah masyaallah berakoti napa ngantos sak kendilipun telas ya. Dipaksa niku mungkin dados kados mangan serintil. Dadi ambune tengik mboten karuan. Niku kantun justru dia paksakan kata-kata ambulan kantun ngirim ke rumah sakit. Niku namung sekedhik ingkang kita dahar. Kataipun sepinten kemawon dunyanipun ingkang kita nikmati 1 yang kita makan namun sekedhik. Nomor kalih yang kita pakai
Malih nyuwun ngapunten nggih, biasanipun nek mulai sugih niku sampun yuswa pinten? Basa 3 dosa minggah, 4 dosa minggah lah umpamipun mulai sugih. Rata-rata niku nek sampun tambah sepuh niku tambah sugih ugi bondonipun, sugih ugi penyakitipun. Asam urat, sing gendis, mulai ancaman stroke, sing mumet-mumet, semacam-macam pun mulai kata. Terus kalian intinya pun menikmati pun namun seketik terbatas. Nomor kali ingkang kita agem, nggih rasukan, nggih mobil, nggih omah, nggih perabot, nggih sedaya ingkang kita damel, ingkang kita nikmati yang bisa kita pakai. Panjenengan saged tumbas mobil mergo sugih sedasa mobil dijuwejer kados dealer. Niku nek wektale ngangge mobil langsung sedasa napa namung tunggal? Nggih namung tunggal. Terus nek ngagem mobil niku 24 jam sewengi sedina sawan saesuk sak bengi dimuter terus dan menikmati mobil namung sak butuhe mawon. Memang sak butuhe mawon ngantar teng pundi pun mengke diparkir meli. Niku menikmati. Dereng malih mengke sifatipun menungso niku bosen. Mbok omah wapike kados pundi nek pun dadi dinggeni nggih mlebu metu namung tembok, namung kursi, namung lemari, namung ngoten niku tok jelek. Dan itu terbatas menikmatinya. Penjual kagungan omah sedasa ben kelurahan wonten omah panjenengan magrong-magrong tingkat komplit perabotipun. Sak rumah kamaripun 10 ping 10 berarti 100. Nek pasare setunggal amben napa 100 amben. Digelibak kabeh ngoten. Namung setunggal amben. Terus kalian kalau dunia itu hanya yang kita makan, kemudian yang kita pakai, kemudian usang, rasukan namung sunggal kali setel, terus hanya gitu ngantos nangke pejah, turai pun kuatah, sing kakaniku pun boten kagungan panjenengan, kagunganipun ahli waris. Sehingga yang kita miliki, yang kita pernah nikmati, yang kedua yang kita sedekahkan, kita di jalan Allah Ta'ala, kita undur di akhirat. Sehingga menang kita sampai mencari dunia, sampai melupakan agama, nyon ngapunten, niku kita betul-betul tertipu. Wong menikmatinya juga hanya sedikit. Napa malih dereng karon tiyang sugih blegedhu niku mesti manahipun ayem tentrem. Dadanipun jembar dereng tentu. Kadang tambah sugih, tambah sesep, tambah sebel bentenipun, tambah rekoso. Lalu kemudian kadang-kadang malah stroke. Mereka mikir-mikir dunyanipun. Pas kalian sehingga ampun ngantos sampai dunia kita membuat agama kita menika kirang utai malah ngantos risaipun utai malah nyun ngapunten onten yang demi dunianya sampai dia korbankan agamanya. Allah paling pangantika makaten pas kalian kita badhe kepanggih dinten dunya kita sepinten kemawon pun boten badhe manfaati malih. Kejawi tiyang ingkang mengelola dunia dengan iman dan takwa. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Wahai hamba Allah, ingatlah akan datang hari yang hari itu harta Anda sebanyak apapun, anak laki-laki Anda sehebat apapun tidak akan lagi memberikan manfaat kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bertakwa, hati yang selamat. Hati yang di dunia selamat, senajan kerja tetap ibadah, sugih tapi tetap bersyukur, nek marat ya tetap bersabar, hatinya selamat dari mengingkari Allah, selamat dari menyekutukan Allah, selamat dari menentang agaminipun Allah.
Orang yang seperti ini hartanya akan bermanfaat, anaknya akan bermanfaat, tapi kalau tidak punya modal takwa agami, nyun ngapunten, seberapapun harta yang dikumpulkan, jabatan yang dia cari, anak laki-laki yang dia banggakan, nyun ngapunten pun boten malih saged paring manfaat. Sekalian Allah gambarkan makaten. Nek ngantos mangke teng akhirat kita boten selamat. Pesugihan kita sepinten kemawon boten badhe saged kagem menebus kesulitan dia itu. Allah dikatakan nyuntahaken teng ayat innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufarun fala yuqbala min ahadin mil'ul ardi daban wala biftadabi. Seandainya sungguhnya orang yang kafir sampai matinya dalam keadaan kafir, seandainya dia punya dunia dan seisinya, wujudnya emas, dia punya emas sebesar dunia, maka sekali-kali tidak bisa dipakai untuk menebus kesulitan azab di hari itu. Yang ngapunten saniki panjenengan kerja saking alit ngantos sepuh ngeten iki sampun kagungan simpanan emas pinten. Pun pinten Pak, emas punika dipun tabung teng griya, pun tumpuk teng griya. Nek ibu-ibu celenganipun emas wonten ingkang sampun 50 kilo wonten 1 kilo wonten emas karya. Terus sekalian, seandainya ada orang yang punya emas sebesar bumi, lajeng dia pakai untuk nebus kesulitan di hari itu, nggak bisa. Nek saniki naminipun hakim, jaksa, polisi, nopo kemawon, sagedipun sogok, sagedipun suap, dia hartanya bisa menyelesaikan urusan kesulitan di dunia, ning akan datang hari ingkang hakimipun, ingkang jaksanipun, yang semua berkaitan dengan pemutusan hukum, ini nggak akan lagi bisa disogok. Allah betul sakit pun sogok, malaikat betul purun tipun sogok, sehingga yang bicara kantun amal yang kita bawa. Bapak sekalian, saat ini nek panjenengan kagungan sedulur presiden, ketua MPR, ketua DPR, anggota DPR, pejabat, petinggi, itu sangat manfaat, sangat manfaat. Kadang-kadang nyun ngapunten sing salah saged dados bener, sing bener saged dados salah, kasus saged dipun tumbas, saged dipun wolak-walik amargi kagungan koneksi tiang-tiang penting. Ning nyun ngapunten, akan datang hari orang-orang seperti ini, termasuk walaupun punya kerabat kita sendiri yang paling dekat dengan kita, itu sudah nggak sanggup lagi bisa memberikan pertolongan apapun dumateng kita, kecuali tinggal amal yang kita andalkan. Terus kalian tentang ayat sampun Bapak Ibu sekalian sampun nate maos ayatipun makaten yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Pada hari itu setiap orang akan lari dari saudaranya, dari ibunya, dari ayahnya, dari istrinya, dari anaknya. Masing-masing orang saat itu hanya sibuk dengan urusan sendiri-sendiri. Terus kalian nanti mboten pas Merapi aja jebluk ngoten niku, terus dombingi piyambak. Nate ngalami mboten. Nate gempa bumi nate, isu tsunami nate, Merapi aja jebluk, jebluk nate. Saat-saat yang genting seperti itu, apalagi yang lebih daripada itu, sakit kita bayangkan orang sudah tidak lagi ingat yang lainnya, walaupun itu ayah saya, ibu saya, istri saya, anak saya. Ingat itu ketika sudah punya kesadaran yang ini agak reda suasana. Terus kalian, kita akan datang hari yang kita tinggal mengandalkan masing-masing amal kita. Kalau kita sekedar mengandalkan anak kita, istri kita, ini keluarga kita, saudara kita, apalagi orang jauh, itu akan betul-betul sangat mengenaskan.
sekalian, hari itu bukan seorang anak dan ayah tidak saling melihat, kadang-kadang saling melihat ning boten saged paring pitulungan. Pas wonten wawancara gempa gempa Palu yang ngantos tanahipun itu bergerak, tetangganya di sini, dia di sini, tetangganya di sini dekat, teriak-teriak minta tolong, yang nggak bisa nolong. Saya juga sedang dalam keadaan kesulitan yang saya berjuang untuk mempertahankan nyawa. Betul sakit paring itu. Akan datang hari yang seperti itu. Bapak sekalian, bukan hanya mboten namung makaten ning, malah nyun ngapunten suasana berubah total. Sakniki niku bapak ibu saged berkorban apapun untuk sang anak. Nyun ngapunten boten nonton tiang ingkang paling dipun welas asihi, kasih sayang yang penuh orang kepada orang lain kados dene kasih sayangipun tiang sepah dumateng putra. Orang tua siap berkorban apapun demi sang anak. Nyun ngapunten kadang-kadang bapak rapopoli bapakmu ning sawah macul nganti gegeri melong-melong, sing penting kowe iso mulya. Ibu-ibu kadang-kadang kedatang peken jam 3 sampun krekelan, berangkat teng peken dodolan ngempalaken 1000 kali 1000 keuntungan. Mungkin nek sampun nglumpuk dirayu putranipun disetarakan teng sekolah, protes mboten. Nggih mboten. Ayah dan ibu, bapak ibu sih bisa berkorban untuk anak ning nyun ngapunten, mangke akan datang waktunya bukan saja ayah ibu nggak peduli, ning bahkan siap ndadosaken putranipun dados tumbal untuk keselamatan dia. Ibassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idzin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha ladah nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a. Allah ngendikaken makaten, hari itu adalah hari orang saling melihat satu dengan yang lainnya, mata mereka bahkan sangat tajam terbelalak melihat satu dengan yang lainnya, tetapi mereka tidak saling bisa memberikan pertolongan apapun. Hari itu orang yang di dunianya mujrim, mboten salat, mboten beragami, menentang agami, mboten kenal Gusti Allah karena dia ketutup hartanya, hatinya kufur. Saat itu dia berangan-angan seandainya bisa menebus kesulitan yang dialami, dia akan korbankan anak kandungnya sendiri. Kalau seandainya minta tumbal anak, akan dia korbankan anaknya. Kalau belum cukup akan dia berikan istri dan saudaranya. Kalau belum cukup akan dia tambah keluarga besarnya. Nek dereng cekap badi itu pun tambah, bahkan semua penduduk di muka bumi silahkan dimasukkan ke neraka ya Allah. Yang penting kau selamatkan aku dari neraka. Tapi Allah dikatakan kalla pun boten sakit. Sudah tutup waktunya, sudah habis waktunya. Sekarang tinggal rekapan, kantun rekapan amal. Terus sekalian, ini angan-angan yang akan dimiliki orang yang mereka di dunia tidak perhatian dengan agama makatan. Bapak sekalian, mila nyuwun ngapunten, pilih nikmat ingkang kedah nikmat ingkang kedah kita cepengi teras ampun ngantol atau ampun ngantos ucul utai risak niku nikmat agami. Pripun kemawon kita dalam kondisi senang, dalam kondisi susah, dalam kondisi sempit, dalam kondisi longgar, nikmat agami kedah dipun cepeng kiat ampun ngantos ucul.
sampai kita wangsul dumateng Allah kan ucapan la ilaha illallah, ini hamba yang paling berbahagia kesangipun ujian dunia selesai kantun masuk ke wilayah kampung akhirat yang dia tinggal menikmati hasil kerja ingkang sampun wonten. Terus kalian syukuran itu ingkang penting dari-daripun nggih ngunjuk snack daripun pangsa namung komplit-komplitan mawon mboten sah tamu-tamu pun cekap sama mawon mugi-mugi manfaat terus sekalian, mugi-mugi Bapak Ibu tansah sehat walafiat, semangat. Pak Lurah kita tunggaken, Pak Duko kita tunggaken, perangkat-perangkat negara kita tunggaken supados tansah kebimbing hidayahipun Allah, taufikipun Allah sehingga dados kampung negeri ingkang baldatun thayyibun wa rabbun ghafur. Ingkang rakyat nggih manut kali pemimpin, ingkang pemimpin nggih pemimpin dados ingkang adil, mugi-mugi kita saged tentrem donya ngantos akhiratipun. Makaten kalau sekalian nyuwun ingkang kathah sedaya kekiranganipun sekedar namung ngetaken nikmat wonten kali, wonten nikmat kadunyan, wonten nikmat agami ingkang nentokaken selamat niku nikmat agami. Dunia kita sekataipun kados pundi nek ngantos mboten kagungan nikmat agami niku mungkin mboten wonten artosipun wekdal ing ngersanipun pengadilanipun Allah Subhanahu wa taala. Makaten Bapak sekalian kita sikapi kita donga dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah tansah paring kesayangan dumateng kita sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Allahumma aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Matur nuwun sanget saudara sekalian sedaya nyampenkan kata wasallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.